Kawusingan panganten putri sampun purna anggenipun ngadi sarira ingkang menika kula badhe ngadani Titi Laksana panggih murih rancak lampahing pawiwahan monggo sesarengan kula dherekaken muji wonten ngarsaning Gusti mugi pinaringan kaslametan. Rahmat saha tentrem rahayu gawe nugrahaning Gusti kang sampun binaken mugi tansah kajiwa kasalira tumedhak saha manduk dhateng jiwangga panjenengan sarta kula waradin sagung dumadi para sepuh wili sepuh ingkang sampun pamawas miwah lebda ing pitutur ingkang tansah nengenaken dhateng ing reh kautami ingkang saduhur pinabekten. Para santri minggahing para pangarsaning sedaya agami ingkang siang ratri amung tansah sumandhing pustaka suci wahyuning ilahi ingkang kinarya kiblating panembah sarta panuntune agami ingkang saduhur luhuring budi. Para pilenggah kakung miwah putri ingkang winengkuing bagya mulya ingkang pantes sinugata ing sadaya pakurmatan mirunggan wonten ngarsanipun Bapa Darman miwah Ibu Lila Yuliati ingkang winengkuing pakurmatan ugi wonten ngarsanipun Bapa Slamet Nurhadi Sumarno miwah Ibu Wiwi Hendarsih ingkang kinurmatan para kadang werga muda ingkang tansah tinangsulan tangkebing sih raos pasedherekan ingkang saestu kula tresnani. Langkung rumiyin suwawi sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken tansah amuji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung. Gawe sampun keparingipun paring kanugrahan kawilujengan katentreman miwah kabagas warasa. Para pilenggah ingkang sami kinurmatan kepareng kula ngaturaken menggah urut lampahing Titi Laksana Krobongan utawi dauping panganten nulinggih Roro Alda Anggi Rosiana utawi Alda ingkang badhe kadhawuhaken kalian Rifa Nur Fauzan Al Ihsan utawi Mas ingkang menika kula ngaturaken menggah rantamaning Titi Laksana nulinggih ingkang sepisan pambuka kalajengaken mijiling penganten putri saking Tapaswangi kalenggahaken wonten ing Dampar Rinenggo kalajengaken mijiling pengantin kakung sasampunipun pengantin kakung sampun samekta samangke kalajengaken dauping pangantin
para wilenggah kakung mewah putri sasampunipun panganten samangke daud kalajengaken titi laksana ingkang salajengipun nggih foto sesarengan miwah paring donga pangestu saking para sepuh sedaya dhateng panganten sarimpi sasampunipun sedaya paring pangestu minangka pratandha bilih pawiwahan sampun paripurna ingkang mekaten kula lajengaken titi laksana ingkang pungkasan nggih panutup. Para wilenggah ingkang sadugi hormatan makaten menggah urut lampahing titi laksana pawiwahan wonten ing siang punika. Wonten ing titi laksana ingkang sepisan sasampunipun suwuk unggaling gending menika. Matur nuwun para wilenggah ingkang saudiki hormatan kepareng nyuwun palilah kula badhe nerasaken lampahing titi laksana nggih titi laksana ingkang sepisan pambuka ingkang menika sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken nyuwun wonten ngarsaning Gusti miturut cara kapitadosan saha gegebengan panjenengan soang-soang wonten ingkang kepareng ngrasuk agami Islam. Kula dherekaken mawi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih mugi kanthi waosan basmalah kala wau lumadining titi laksana wiwit purwa madya ngantos wasana tansah manggih raharja. Lajengaken titi laksana kaping kalih nuninjih mijiling penganten putri wonten ing sasana rinengga. Ingkang menika mijiling penganten putri kairing gending puspa warna. Binarung swaraning pradangga munyohan ranging hambabar ketawang puspa warna ana gandha hambabar arum katiyuping samirana manta kawistara jenggaring Sriatmaja penganten putri mijil saking tepas wangi tepas ngarani papan wangi sampun ngarani ateges mijil saking panti busana nedya marak sowan wonten ngarsanipun para rawuh manjing salebeting sasana rinengga
Kinaninan ingkang Rama kaliyan ibu wontening lampahing pengantin putri dipun dherekaken kadang kula inggih Raka Mas Aris Enjang ingkang minangka cucuking lampah pengantin putri. Sri pengantin putri ngagem busana ingkang sarwi cemek. Menika ateges bilih pengantin putri sampun madhep mantep anggenipun badhe nglampahi tata cara dauping pengantin wonten ing siang punika. Katingal lon-lonan kenya lumampah kebak ing pangati-ati ugi kadang kula Aris Enjang sajangkah hanoleh ingkang saperlu ngawat-awati pengantin putri anggenipun lumampah mugi boten wonten rubeda antos dumugi ing sasana rinengga. Ingkang Rama niki Bapak Darman kaliyan ibu estu kebak ing pangati-ati anggen ndherekaken lampahing pengantin putri. Mugi pengantin putri samangke anggenipun bangun gesang bebrayan tansah kebak ing pangati-ati. Saya dangu saya cedhak wonten ing sasana rinengga. Pangantin putri sampun caket saya caket wonten ing siti hinggil nggih damparing kencana. Kadherekaken dening Ibu Juru Samboga. Nggih Ibu Suwarti saking Rizkia Sasa ingkang mijil saking Bandungan Kabupaten Semaras. Katingal gandes tuwes Mas Aris Enjang ingkang kepareng dherekaken lampahing pangantin putri. Saestu menika jalma ingkang piniwih. Jalma ingkang sampun saben-saben wonten ing pangantin minangka jujur. Singal pengantin putri sampun kepareng anggono raras tegesi linggo ijen tanpa ruang iya wit ngentosi jejantung ing ati niki pangantin kakung Rifa. Pangantin kakung sampun samekta ing gati ingkang menika kepareng badhe manjing wonten ing sasana pawiwahan. Ingkang menika dhateng para kadang saking Sari Laras
kula nyuwun ungeling dinding kebu biru. Kawus tinggal sanjing katebian Korinjis Sri pengantin kakung keparing manjing wonten sasana pawiwahan Bagus Rifanur Fauzan Al-Insan Atmojo kakung saking Boko Slamet Nur Hadi Suwarno Miwah Ibu Wiwi Windarsih sampun kepareng caket wonten ing sasana panggih lampahing Sri pengantin kakung kadhiraken putra sakembaran ingkang hangasta kembar mayang kembar wis ngarani bilih kembar mayang menika mboten namung rerangken saking janur nanging menika kadamel kebak ing pandonga pandonganipun para pinisepuh para sesepuh sedaya mugi pengantin sarimbi samangke sageta subur sageta nuwuhaken wiji ingkang saleh lan saleh Papareng pengantin putri Alda Anggi Rosiana jengkar saking palenggahan tumuju wonten ing sasana pawiwahan utawi sasana panggih saking panganten putri sampun satata wonten ing sasana ingkang sampun sumati. Saking panganten putri ugi beto kembar mayang. Wonten ingkang kepareng beto kembar mayang niki saking Mas Lutfi. Kaping kalih Mas Chandra, ingkang kaping 3 saking pengantin putri menika Mbak Rifka kalian Mbak para rawuh ingkang kinurmatan menika wonten teng ora swanten adzan menika sumene sawetara sampun paripurna teng ora adzan ingkang menika kepareng kula lajengaken lampahing titi laksana panggih. Nggih, saderengipun dhauhing penganten menika wonten liru kembar mayang utawi tukar kembar mayang saking pengantin putri kalian pengantin kakung samangke sasampunipun kasuwun kapapanaken wonten ing sasana ingkang sampun sumadya.
paringaken wonten ing kanan kiringipun Mas. Matur nuwun dhateng Mas Lutfi. Nggih, para rawuh ingkang satu kinurmatan, monggo titi laksana dawuhing pengantin kawiwitan kanthi unggeling gending kodhok ngoreh. Kawiwitan kanthi balangan gantang catur netra utawi ingkang moncer 4 mata pengantin kakung kalian pengantin putri hamandeng kalihipun kanthi kebak ing raos tresna lan asih. Gantal kepareng kabalengaken tumuju wonten ing jejantunging ati utawi wonten ing kalbu. Kepareng pengantin putri sungkem dhateng temanten kakung minangka wujud setya tuhunipun utawi sungkem pangabektinipun piyantun putri dhateng piyantun kakung. Sasampunipun sungkem dhateng ingkang raka kalajengaken pengantin kakung hang lepas canila utawi lepas sandal ingkang saperlu badhe kawijiki saking pengantin putri. Menika ugi kawastanan Ranu Pada. Kepareng pengantin kakung hamecah antikan. Sampun kepareng pecah atigan nulinggih pecah pamoripun ingkang isi kuning kalian petak sampun nyawiji. Pengantin kakung kalian putri sampun nyawiji mugi saged nuwuhaken wiji ingkang sejati. Wiji ingkang saged bangun miturut dhateng tiyang sepuhipun. Nulinggih saged nerasaken keturunan, saged nuwuhaken putra putri ingkang soleh lan solehah. Sasampunipun hamecah antikan kepareng pengantin putri hamiji sukunipun ingkang raka minangka wujud pangabektinipun pengantin putri dhateng pengantin kakung ngantos ing saklamunya. Sasampunipun paripurna hamiji kepareng pengantin putri ngagemaken canila dhateng pengantin kakung.
Kawis tinggal sampun purna anggenipun ngagem canila. Ingkang salajengipun pengantin kakung badhe anggedekaken pengantin putri. Menika teges bilih pengantin kakung badhe ngangkat derajatipun piyantun putri. Dados sakmenika jamanipun jaman emansipasi. Dados kakung kayan putri saged sami kaderajatipun. Ingkang salajengipun pengantin sarimbit jumeneng jajar. Ingkang kakung wonten ing kanan wonten ingkang putri wonten ing kirinipun. Ingkang kepareng badhe tumuju wonten ing sasana rinengga. Ingkang salajengipun kaparingan sindur. Sindur ingkang arupi abrit kalian pethak. Ateges bilih abrit tansah wantun ing bebener. Wondene pethak tansah kebak ing pangati-ati ajri dhateng ingkang awon. Kalajengaken pengantin putri kadherekaken tumuju wonten ing sasana rinengga utawi dampar kencana dening ingkang Rama minangka paring pitedah tuwin pituduh dhateng gesang bebrayan ingkang sae. Wonten ingkang ibu kepareng paring gurung pandonga wonten ing sak winggingipun. Katingal lon-lonan kenya lumampah tumuju wonten ing siti inggil. Bisa mangke tanggaping sasmita para kadang saking Sari Laras badhe ngumandangaken gending padang dina. Kadang kula Mas Ari Senjang katingal tansah kebak ing pangati-ati anggenipun nderekaken lumampahing panganten sarimbit tumuju wonten ing dampar kencana. Saya dangu saya caket panganten sarimbit dhateng dampar ingkang kencana. Ateges bilih panganten sarimbit ugi sampun caket wonten ing madyaning bebrayan agung. Paus tinggal ingkang Rama nulinggih Bapa Darman kaliyan ingkang Ibu tansah kebak ing pandonga ugi ingkang putra kekalih sakmangke saged mbangun gesang bebrayan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah tuwin warahmah.
Salajengipun Bapak Darman badhe ngadani bobot timbang. Mas Rifa wonten pupu kananipun Bapak Darman, wondene Mbak Alda wonten pupu kiringipun. Ibu Nila Yuliati derek tanglet dateng Bapak Darman. Pakmu anake dhewe abot endi, Pakmu? Lajeng Bapak Darman paring wangsalan. Padha abote, Ibu, ora ana bedane. Tegesipun bilih boten bentenaken antawis putra mantu kalian putra piyambak. Dados sedaya karengkuh sami dados putranipun Bapak Darman. Kepareng Bapak Darman nglegahaken penganten sarimbi menika pinangka pralambang bilih Bapak Darman sampun madhep mantep bilih ingkang putra badhe gesang bebrayan sesarengan. Iki salajengipun Ibu Juru Samboga badhe amratitesaken Titi Laksana Kacar Kucur. Kacar Kucur ugi dipun wastani Gunakaya. Kacar Kucur utawi Gunakaya. Gunakaya hasilipun panganten kakung sedaya kaparingaken dhateng panganten putri. Kok blonggo sedaya kaparingaken boten wonten ingkang kathah. Di Alga iki Gunakaya sing kamas entuk ing dina iki kabeh tak serahke marang sliramu. Inggih kamas kula tampi sedaya peparing panjenengan mugi saged amberkahi anggenipun kula sapanjenengan gesang bebraya. Sasampunipun Gunakaya kaparingaken dhateng penganten putri. Penganten putri boten kuwawi menawi nyimpen piyambak. Gunakaya bandhi katitipaken dhateng ingkang Rama kaliyan Ibu.
Gusti Gunakaya ingkang sampun kaparingaken kalian Mas Rifa. Mugi panjenengan simpen iku. Ya Nduk, Gunakaya sing mbok titipke marang Ibu bakal tak simpen. Mbok menawa mengko sliramu mbutuhake bakal tak balekake. Kepara bakal tak tambahi minangka modalmu urip. Nggih Bu, matur nuwun. Sasampunipun purna anggenipun nitipaken Gunakaya. Pengantin sarimbit badhe ngadani dulangan. Pengantin putri badhe handulang panganten kakung. Menika minangka pralambang bilih sedaya Gunakaya wau sampun katindakaken, sampun dipun kagem kabetan ing keluarga. Menika Mbak Elda derek tanglet kalian Mas Rifa. Mas Rifa, pripun raos sing masakan kula Mas Rifa? Wah, enak tenan iki, Dik. Aku ora ngira yen sliramu pinter masak. Tak rasa-rasa iki kaya catering sing saka Solo 3. Rasane padha. Coba nek ora percaya rasakno. Piye, Dik? Rasane sing Kang Mas nyuwun sewu menawi kala wau kula keladuk anggenipun paring bumbu. Kok menawi kirang asin, kirang manis kula nyuwun pangapunten. Iya, Nduk. Panganan iki enak tumrapku. Amarga panganan iki sing masak sliramu dhewe. Monggo dulang sesarengan, Mas. Sesarengan nggih. Mugi dulang-dulangan menika mboten ing pawiwahan menika, nanging saged ing saklaminya. Dados sedaya buku menika badhe mirasa menawi ingkang raosaken kanthi adhedhasar raos katresnan. Sasampunipun dahar purna, selajengipun paring unjukan. Unjukan ingkang arupi tirta wening. Sarimbit anggenipun badhe angadani gesang bebrayan. Tirta wening menika tirta ingkang sampun menep wening penggalih, menep ugi penggalihipun penganten sarimbit. Monggo Mas, tidak usah malu, dihabiskan nggak apa-apa. Sasampunipun pengantin sarimbit purna anggenipun dahar kepareng badhe sungkem dhateng tiyang sepuh kekalih. Saderengipun sungkem dhateng tiyang sepuh kekalih Mas Rifa,
ingkang ngagem duwung badhe kapendhet duwungipun kalian Mbak Alda. Kepareng pengantin saripit sowan dhateng ingkang rama kalian itu. Menika Mbak Alda nyuwun pangestu dhateng Bapak Dareman kalian Ibu. Bapak kula nyuwun pangapunten bilih kula awit-awit ngantos sakmenika tansah ndamel repotipun Bapak. Kula sampun kawengku dening priya Bapak. Kula nyuwun donga pangestu mugi anggen kula gesang bebrayan kalian Mas Rifa dados keluarga ingkang adhemaya. Iya Nduk, aku minangka wong tuwa isa kaya mung paring pangestu marang sira. Mas Rifa badhe matur dhateng Bapak Dareman. Bapak kula nyuwun pangestu ingkang putra nggih Mas Alda badhe kula gesang kula ajak gesang bebrayan. Iya ya le aku wong tuwa muga uripmu sakloron tansah manggih rahayu. Mbak Alda matur dhateng ibunipun. Ibu kula kathah kalepatanipun dhateng ibu. Kula nyuwun pangapunten, ugi kula badhe nyuwun pangestu. Ugi kula kalian Mas Rifa dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ya Nduk, Ibu tansah paring donga pangestu. Nggih sasampunipun purna sungkem dadya kalian Bapak Dareman miwah Ibu. Salajengipun pengantin sarimbit badhe sungkem dhateng Bapak Slamet Nurhadi Suwarno miwah Ibu Wiwi Windarsih. Bapak ing siang menika kula sowan panjenengan hanganti Di Alda Atmojo putri saking Bapak Dareman menika sampun minangka pilihan kula badhe kula ajak gesang bebrayan. Ya le ya mung dongaku marang sliramu. Kowe tansah atut runtut karo pilihanmu dhewe. Bapak mung iso paring donga pangestu. Ibu kula ingkang sowan Ibu. Kula ngaturaken sedaya kalepatan Ibu.
kula sowan boten ijen nanging kula sesaringan kalian di Alda itu kula nyuwun pangestu di Alda badhe kula ajak gesang bebrayan yoyone pamujiku uga kowe sakloron tansah atut runtut reruntungan sampun paripurna temanten sarimbit sungkem dhateng kekalih yang sepuhipun. Paripurna sungkeman ateges bilih pawiwahan panggih pengantin sampun paripurna. Ingkang menika kunjuk wonten ngarsanipun para kinenggah sedaya. Kepareng paring donga pangestu dumateng temanten sarimbit. Mugi temanten sarimbit anggenya badhe nindakaken gesang bebrayan pikantuk wahyu judul. Untuk selanjutnya mohon berkenan dari keluarga inti atau saudara kandung temanten untuk berfoto bersama. Keluarga inti terlebih dahulu dari saudara kandung temanten untuk foto bersama. Para bilenggah ingkang satu kinurmatan, kula ingkang kepareng hamratitisaken lumadining laksana panggih utawi titi laksana kerubungan pakarya sesarengan kalian para vendor saking WO utawi wedding organizer Korsa Wedding Organizer ingkang mijil saking Tembalang lajeng wonten mua penganten lajeng dekorasi ugi dokumentasi catering lan sedaya ingkang sampun kepareng hanyeng kuyung lumadining titi laksana mbok bilih wonten kalepatan saha klentu tansah nyuwun pangapunten ugi ngaturaken agenging panuwun dumateng para kadang saking Sari Laras ingkang dipun pandhegani dening Raka Mas Adi Nugroho tansah ngaturaken ageng panuwun ingkang sampun saged ngregengaken suasana wontening siang punika. Para pilenggah ingkang satu kinurmatan, samangke tasih lumadi kirap pengantin, dados pengantin samangke badhe
kabedol tumuju wonten ing Panti Busana. Sasampunipun purna anggenipun gantos busana kepareng mangke manjing malih wonten ing sasana pahargyan. Menika WO saking Korsa Wedding Organizer. Sampun kathah pengalamanipun. Dados Siti Laksana panggih saged lumadi kanthi gancar rancak inggih awit saking donga pangestunipun para rawuh sedaya. Ugi mual penganten sarta cucuk lampah kala wau dumadi saking Rizkia Sasa saking Bandungan Kabupaten Semarang. Dokumentasi saking ruas story fotografi. Dekorasi saking Abeta Dekorasi. Wondene catering menika saking Ati Bagyo Catering. Wijil saking Kota Salatiga. Para rawuh, para lenggah ingkang satu kinurmatan, sak mangke wonten ing titi laksana resepsi menika wonten hiburan. Hiburanipun inggih pagelaran ringgit wacuca. Menika saking Sanggar Karang Kadempel ingkang dipun pangarsani dening Bapak Ramlan. Mijil saking Pringsari, Kecamatan Pringabus, Kabupaten Semarang. Wondene pagelaran ringgit wacucal samangke badhe mendhet lampahan Semar Mantu ingkang badhe kababar dening dalang cilik inggih Mas Dito. Menika samangke wonten kalih dalang. Niki ingkang sepisan menika dalang alit niku Edu. Lajeng dalang ingkang sampun remaja menika Mas Dito. Menika sampun mahasiswa wonten ing Universitas Ngudi Waluyo. Menawi Edu menika nembe kelas kalih wonten ing SD Giri Sonta Karangjati.